Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamun ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi sohli sodri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Sugeng siang. Nuwun kawula nuwun. Para bini sepuh, para pepundhen. Haji sepuh ingkang kasedo, hamastuti dhateng ing tata krami. Para nayakaning negari, satriya kusumaning bangsa ingkang tugu ngasta jejeging adin. Mewah para sutresna budaya ingkang hanggung uri-uri dhateng indahing budaya luhur. Purwa widodo rahayuning ngatur kanthi ngenepaken raos ngeningaken panca ndriya monggo ndun. Kawula dherekaken ngrajut budayaning punanganggo. Sinawung maneng kuwujo miwah puji syukur. Kunjuk wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Ing pundi katitihan tika sami duh para pundhen. Sampun kepareng silaturahim wonten ing salebeting upacara diwadaning temanten kekalih. Shalawat saha salam monggo nun kita pepetri sesarengan babar pisan. Kita sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun wiwit wonten ing donyanipun ngantos dumugi delahanipun. Sawetawis kula cumantaka wit pinijih ayem. Ngadeg dumateng rasa hatika sami duh para pundhen. Hawit kepareng karasanipun panjenenganipun Ibu Marsini Bopo Suparno almarhum. Kalenggahan wonten ing Tambak Selo Selatan Pelang Lor mriki. Lan nggih tumuli ngentas pitulus kaki nini temanten. Sinungasma kusumaning ayu Dyah Ayu Roro Ainul Fitriah. Ing mangke nedya kadhawuhaken kalian jejaga ingkang pinilih. Nerinjih pun bagus Nasiruddin Jalutanu saking panjenenganipun Bapak Ibnu Taufik Ibu Sunardi ingkang mijil saking Geneng Banjar Banggi Kecamatan Pitungawi. Kalenggan menika wonten ing ngarepiniji Surya saha warsa ingkang pinilih. Dawah Ari Respati Manis Surya ingkang kaping 13 Juni 2022. Nenjih Kemis Pahing pinangan tiyang sami mbet pinahargya Kemis Legi nggih. Kemis Legi pinangan tiyang sami mbet pinahargya kanthi adat Paraton Surakarta Hadiningrat. Hanggitanipun susuhunan pakubuwana ingkang kaping catur nat kelor mugun rikala semanten. Sawetawis kula ngaturaken para ingkang sami makarti juru waniti woro pangendhali woro nenjih kawula Sugiyarto ingkang mijil saking Paldaplang Kauman. Widodaren inggih katelah wali kukun. Makaryo sesarengan Ibu juru paes nenjih Mama Ajeng ingkang mijil saking Sidolaju. Ugi mboten nandhang kata lumpen kadang-kadang romansa rasa nunggaling seni budaya. Kalenggan menika pun pimpin panjenenganipun Kang Mas Solikin Kendang ingkang mijil saking Puntuk Sido Makmur Widodaren.
ugi mboten andhang katelu meninjih syuting audio Albion Production ingkang mijil saking Krandegan. Napa ngawi Mas? Ngawi nggih. Nggih. Ugi mboten andhang katelu meninjih kadang-kadang pun dukung RA Audio, kadang-kadang sound system. Para tamu kakung putri porbini sepuh, para pemudian ingkang dahat minulya ibuti. Mekatan sampun kebarkatur nulinjih, para ingkang sami makarti, hantiko sami duh para pemudian, sekejol lenggahan kanthi nikmating kayun, seksama ning budi lan karso, miwah lelenggahan kantos dumugi purnaning gati. Nuwun, nuwun, kawulan pun. Kekantenan suko pari suko suko sukeng tiang asmangayun mancat saking krentek keng niat doyo doyo ingkang kepareng mangkudakti nuninjih panjenengan ibu Marsini sarimbit nuninjih tumulingin tas betulus kaki niri temanten ingkang yakti sinubo sinukarto kalengan punika menggundun katur debateng bapak bapak ibu ibu kang mas mbak yumi mahadik sekalian. Hadi coro ingkang sepisan nuninjih pambuka monggo kita buka kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi waosan basmalah upacara pahargyan sangkal kan punika purwa madya wusana badhe kaleksanan kasembadan lulus niskolotan manggih pambengan sekara-kara Allahumma amin. Ingkang salajengipun nuninjih katur dhumateng panjenenganipun Ibu Marsini miwah ingkang hama kini monggo tumuli samapta gati sawi goeng diri nerinjih hanganti ingkang putra punororo ayu Ainul Fitriah miat saking madyaning panti pambusanan manjing sasono irenenggo nenggih sasono panginggaringgar. Miyatipun panjenenganipun Ibu Marsini sekalian Pak D Yayah Ketawang Mijil Wigaring Tias pelok nanem-nanem Bromo Kadang Do Piyong Ban Mas dudu inten uga sanes barlian hamung salama etitah sawantah padha karo wong wadon liyane sinung asmoku sumaning ayu dia ayu roro Ainul Fitriah apa jo putri
saking panjenengan Ibu Marsini ingkang lenggah wonten ing tlatah Kabupaten Ngawi dusun desa Tambak Selo Selatan Nini temanten ayune ora ana kang ngungkuli bukti lanyatane pawakan sarira jenar bengkle keris mustaka sedengan maesan rikmo cemengemak ngembang bakung netep atap lir tinoto ati-ati nguduk turi sino mimijis panjerah panarapan ngilo cendani karno sedengan hanjamur kuping idep temengi tawang meripat jahit halindri alis ajinjit satemah jelirit nanggala sekisah pangarasan ramping uang nalang nyangkal putung bukti negrono ngrungi lati manggis karengat wajo rinti petak lir tirto tinetes jonggo sedengan lung gadung dadane wijang pamidangan raju mas pambayun hangin nyudento babayu katon kalacak asto hangin tunggu gading rajuan mucuk tanjuk lambung hanawon kemit jajing kulir lir cupu manik pentes hamukang gangse garis lurus turut hamerit kempol tial hamemanak kencet lenggang moyo moyo tungkak bunder lir jinongko delamaan ngambaran gading dari citrus jejempol yayah sirain sarpo sekaring kedaton arso lenggah wonten ing madyaning kurusi gading dampar kencono linemean babut perang perdani sinebaran sari sari gidono widu kecating gusono nini temanten menggo karwo perang meswari noto milo kawis tinggal merabulan merbogu pun kandhani patah sakembaran patahe menil-menil dudut nolo minangka pepasren kaparaga hangger tari iwah hangger cantikan babar pisan ing madyaning Purayaga ngamu dalu kaya rahina labet kataing sesutya ingkang minangka rerenggan atur dumateng Bapak Marno monggo nun Pak Marno Manggala Yudha Yudha Manggala dipun beto Pak Marno wonten mriku Pak Marno Manggala Yudha nggih Darbe tekat minggra minggri juga wala bopo lirsat batin sun tumiling lalu hangulati
sekaring kang endah medem kang warni. Om kang mitere taman Hanon kang sekar warasiki ku menyuting tias boyoto jatuh kromo lungging kadung malengkung katyuping maruta mundo. Bapa kula ingkang sowan bapa. Ya berusa kene dikeporo kayun. Sowan kula hanganti waroro yang jejoko ingkang asdung ngaturaken. Punang bojo bugo jenar sak pirantosipun. Mugi katampi kanthi lebdo ing karya bapa. Ijo purusa dak tampa kanthi lebdo ing rasaku. Babar pisani omo pambedoling sekar mayang. Kayu klepu Dewan Daru Gedang Mas Pupus Cindi ndak pasrahake marang jeneng sira pundinen lan boyongen kanggo mahargya putraku sakloron brusa. Injih bapa kula mestakaken dawuh panjenengan bapa ana pamboyong ing sekar dimanca arna kembar mayang sakembaran aku ngrasakake lelagon lir-lir buka celuk kono yayi. Injih bapa ngerasa akan dilirik-lirik kok. Iyo. Rawuhipun kanthi tuwanten kinambyongan para kadang pengarah pengiring pengantar wijin saking Banjar Bagi monggo nuwun sewu pesan kadherekake setindak. Terus monggo bapa laju jalan atur wuringa dumateng panjenenganipun sedaya para tamu nenjing menika mangke atur panggadikan pasrah diwapadampi
dawah kantun sak sampunipun kaki ini manten kadawaken pangapunten. Gyan ingkang tinuju daya-daya pujangganing paiwakan mratresaken upacara daup. Daup ing kangge ninit wonten Yayah Cantoko ing mangsa Jawah Candrani. Katur dhumateng sedaya para tamu monggo andika sami kepareng jumeneng sawetawis. Ngadeg sawetawis. Ora kitang 2-3 menit. Paring hormat dumateng kangge ninit manten sekalian. Jodho tetali mongso siji ketemu ning jodho loro katekaning kabegjan telu tibaning pati metu urip dadi manten lan mati jejering urip datan bisa hanyelai bebasan kridaning ati tan bangkit ngasorake purbaning Gusti budi dayaning manungsa ora bakal kuwengulu ngungkuli garis sing maha kawasa pujangganing paiwahan nenggih eyang katbin Paraditi saket upacara dhawuh kene kene ngger. Wayahku bocah bagus bocah ayu kenepno rasamu ning no panca diamu. Tangkepno astani rasane kula ndak kanteni. Mantra sekti panyuwun ana ngarsaning Gusti ingkang akarya jagat. Muga-muga anggonmu palakrama antuk wayu judhu yo ngger. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tajalani ya Allah. Biiro tahtika wa kudrotika wa kaulika wa kuatika wa koharika wajabarika innama amruhu ida aroda say'an ayyakula lahukun fayakun Allahumma syakir li'anla mahabati mawadati wa rahmati khodo il hajati nasru minallah wal fatkun korib wal fatkun korib wal fatkun korib bahagiyun dunyo akhirat jungkir Nulio kaki temanten wenen diko duk yayi jagarwaning pun kakang mungayi tumuli mendak osa wetoro yayi sungkemo marang padani pun kakang kaping-kaping
tanda yekti wanita bekti marang Kakung Joya iki. Lan pirsano nupun kakang ruwakaning ngidak wiji dadi seranane dhaping kakang karusia di kalenggane kiai. Tumuli wiji ana ampian ingsun dimen suci lahir batining pun kakang iki yo yai. Dateng kapundi Kang Mas? Sakwusnya rampung yai kene-kene siliramu tumuli ndak kanthi jumeneng jajar karo pun kakang yo yai. Lamat-lamat kadang-kadang romansa moyo moyo candran ande situ-situ gurawalan romo ibu marpeki dateng pateng galing temanten kali tumuli paring unjuk antir towening engkang wijir saking kasuar dan sati Sindur binayang kasih kepaten dateng temanten kali hablas ke ladrangnya temanten cu lumung bedateng wis muagung lumaksono sindur binayang pun tenang gawan tening majaring sasana gunung engkang wenang lenggahaken temanten kekalih tanah sanes romo ibu priyanggo menika versi Surakarta Hadiningrat anggitanipun susugunan Pakubodo ing kaping catur lan kelurugut ari kala sewanten thank you.
lulus niskolo tamanggih pambengan sekoro-koro dauping kaki nini temanten hawit dungo soho pangis duhan tiko sami duh por pepunden poro tamu ingkeng sumawon putri nincih katero dumateng panjenenganipun Pak Marno nincih manggolo yudo yudo manggolo sak sampunipun poto menawi badhe poto mangke dipun asta kondur malih nincih poro tamu kakung putri poro bini sepuh poro pepunden ingkang dahat minulya ing budi wonten ing ngajeng nincih sampun kawula andharaken mbok bilih atur pangandikan pasrah miwah panampi dawah wonten ing wingking sak sampunipun kaki nini temanten kapiwadhe. Mila mboten hadi cara selajeng pun nenji atur pangandikan pasrah miwah panampi katur dumateng panjenenganipun Bapak Ihsan ingkang minangka sulih sarira saking kadang bisan sarimbit ugi katur dumateng panjenenganipun Bapak Sutomo Nenji sulih sarira saking panjenenganipun Ibu Marsan Marsini Sarimbit nenji monggo nen tumunten abenajeng panjenenganipun Bapak Ihsan miwah Bapak Sutomo sak pengapitipun mbok bilih wonten nenji sepesan malih Bapak Bapak Ihsan Bapak Sutomo sepengapitipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wala wa maulana Muhammad bin Abdullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi bi'adati anwa'i rizqi wal futuhat. Ya basyidul ladhi yabsutu rizqa liman yasha'u bighari hisab. Ubsut alaina rizqan wasi'an min kulli jihah. Min jami'il ghaibika bighari minatin makhluk bimakhdi fadlika wa karamika wa rahmat. Allahumma rabbi israhli sadri wa yasirli amri. Wa halul uqadatam mirisani yafqahu qawli amma ba'du. Dumateng sagung ing peni sepuh-sesepuh ingkang dahat kina bekten. Wabil khusus inggih punika Bapak Suparno Dalang almarhum Sobo Ibu Marsini ingkang kula hormati. Wabil khusus malih inggih punika temanten kekalih ingkang kula cintai adik kawula inggih punika Mas Muhammad Nasiruddin soho Mbak Fina Ainul Fitriyah ingkang kula cintai lan sedaya tamu undangan ingkang rawuh saat injang punika. Saderengipun kula kathah matur sepindah monggo kita ngaturaken inggih punika mangku syukur wonten lesanipun Allah kanthi wasan hamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Dining punapa ganti welasih Rahman Rahimipun Allah Ta'ala kita tasih pinaringan inggih punika kesehatan pinaringan tetap iman Islam soho keselamatan sehingga saat injang tumuju siang punika kita tesik saged inggih punika nyahiti nyekseni anggenipun kepanggihipun temanten kalih inggih punika Mbak Fina Ainul Fitriyah kalian Mas Muhammad Nasiruddin kanthi keadaan sehat wal afiat mboten enten aralas tunggal punapa punapa. Mugi-mugi kathahipun syukur kita wonten sanipun Gusti Allah ndadosaken
kita digolongakan tiang-tiang ingkang pikantuk hidayah maunah pertolongan Gusti Allah. Inggih punika digolongakan tiang-tiang ingkang selamat bejo derajat dunya akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Kaping kalihipun boten kata lumpen shalawatullah wasalamuhu mugi kunjuk dumateng panutan kita junjungan kita Nabi Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inggih punika khatamul anbiya al mursalin pungkasanipun para nabi lan utusan ingkang kita suwuni binjang syafaatipun. Inggih punika syafaatul utsmah, syafaat ingkang agung saking kekasih kita, bendera kita wujudipun Nabi Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi nglaksanakaken inggih punika rukun-rukun Islamipun saha sunnah-sunnahipun. Mugi-mugi kita kadhaku umatipun ingkang pikantuk inggih punika tumulisipun wahyu syafaat saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Lan kaping tiganipun ing mriki kula pindah ngaturaken gung panuwun tanpa upami dumateng Bapak Dalang inggih punika sampun maringi kesempatan saha wekdal ing mriki mboten sanes kula kapatah dados talang aturipun paklik kula inggih punika Bapak Ibnu Taufik soho Ibu Sunarti. Amargi kanthi bombongipun manah Bapak Taufik sapa soho Ibu Sunarti mboten saged matur kiyambak. Inggih punika masrahaken temanten adik kawula inggih punika Mas Muhammad Bagus Nasiruddin. Inggih punika kapasrahaken dumateng keluarga Ibu Sumarni, Bu Marsini, inggih Bu Marsini, wonten mriki. Tapi sakderengipun dipasrahaken inggih punika kula saha rombongan khususipun Bapak Ibnu Taufik ngaturaken salam taklim. Inggih punika wujud salam keselamatan, inggih punika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kanthi salam kala wau ndadosaken jujudan punika jejunanipun Mbak Vina Ainul Fitriyah saha Mas Nasiruddin dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Salengajipun inggih punika kaping kalih Mas Nasiruddin mriki mboten beto napa-napa. Namung inggih punika betonipun tresnanipun inggih punika tresna sejati inggih punika katujuaken dumateng Mbak Vina. Mugi-mugi kanthi beto tresna ingkang tumul sing ati manah punika dadosaken tresnanipun jodohan punika dados jodohan ingkang diseksani dening Gusti Allah disyafaati Rasulillah lan malaikatipun Gusti Allah dados jodohan donya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Lan mugi-mugi Bu Marsini saha keluarga mriki saged nggulawentah inggih punika dumateng Mas Nasiruddin amargi nek ketingale manten iku nggih pun gedhe. Pun ageng, tapi nggih tesik kathah nggih punika kekirangan ilmu saha tata basa ugi trusila nggih punika andhap asoripun kirang. Mbok menawi enten kirangipun kula wakilipun saking keluarga besar saking Pak Ibnu Taufik nyuwun kanthi ikhlasipun penggalih saged ngawati saged nggih punika paring pitutur dumateng adik kawula nggih punika Mas Muhammad Nasiruddin. Lan boten sanes ing mriki kawula inggih punika sa rombongan sedayanipun mbok menawi enten solah tingkah lan punapa kemawon enten kirangipun dumateng keluarga Ibu Marsini saha mriki sedaya tamu undangan enten kirangipun enten punapa-punapanipun kula wakilipun Bapak Ibnu Taufik nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Namung pesen sakderengipun kula akhiri inggih punika Mas Nasir, Mbak Vina inggih punika sing dadi bojo sing padha sabari sing padha syukuri. Insyaallah mungkin nek wis loro prinsip sesepuh pini sepuh niku dawuhaken ya mok loro niku sing dadi inggih punika Mas Nasir gamane wong jejodohan inggih punika sabar lan syukur. Mugi-mugi kanthi pesen singkat saking kula dados Mas ipun
Mugi-mugi Mas Nasir saged ngarungi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Lan mbok menawi mengke dugi mboten saged nunggoni dugi pawayahan sonten mangke kula nyuwun tambahipun donga dhumateng keluarga mriki inggih punika ngaturaken kundur nyuwun tambahipun donga nggih perjalanan kula sak rombongan dugi Banjar Banggi tansah binaringan keselamatan boten enten aral setunggal punapa-punapa. Mekaten saking kula pribadi enten lepatipun atur kula wakilipun Bapak Ibu Taufik Ibnu Taufik saha Ibu Sunarti enten kirangipun nyuwun pangapunten saageng-agengipun ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ibadiyalladzina amanu asyrafu ala anfusihim la tahnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu wal ghafurur rahim walau anna qur'ana rajibalu aw qatinat bihil ardu aw qulima bihil mauta balillahi amru jami'a dumateng para pepunden sesepuh bini sepuh haji sepuh ingkang tansah tinal beken saking kehormatan dumateng para alim para winasis bapak ibu para rawuh para tamu kakung putri ingkang daat ing pinundi ingkang kawula hormati sadèrèngipun semoga kita sami muji syukur alhamdulillahirabbil alamin wonten ing panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring barokah lan nikmat sarasan kesehatan sehingga pinaringan wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat salam katur dumateng panutan kula Kanjeng Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi syafaatipun Kanjeng Nabi binaringan wilujeng fidini bidunya wal akhirah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu para rawuh para tamu kakung putri ingkang dhateng gumebaran kawula ing niki minangka sulih atur saking panjenenganipun Ibu Sumarni, Mars Ibu Sumarsini sekeluarga dene menapa piyambakipun boten kuwi matur kawula ingkang pinuji matur makili menapa ingkang dados niatipun ingkang angka sepindah panjenenganipun Bapak Taufik kadang pisan saking Banjar Banggi ngaturaken salam taklipun kawula tampi kanthi Allahu wabarakatuh. Jangkep ingkang salajengipun mboten wonten tunolubutipun samudayanipun sae lan sae ndadosaken kawigatosanipun Ibu Sumarsini kanthi lega ing manah bombong penggalih sanget matur nuwun agunging panuwun ingkang tanpa upami dene menapa panjenenganipun Bapak Taufik sekalian utawi sedaya keluarga ageng saking Banjar Banggi sampun rawuh nderekaken Keng Putra mugi-mugi dadosaken kawigatosanipun kula panjenengan sedaya. Ingkang salajengipun kanthi ringkes kawula matur wonten kesopan panjenengan atur saking panjenenganipun kadang pisan dene menapa nak Mas Bagus Udin menika dipun pasrahaken dipun aturaken wonten panjenenganipun keluarga ageng Ibu Sumarsini ing mriki mboten sanes kawula tampi kanthi lega ing manah bombong ing penggalih mboten wonten kirang langkungipun sedayanipun walau anna qur'ana sirajibalu aku tingat bil ardu aku lima bil mauta balillahi amru jami'nya katampi mungkin dadosaken keng putra putri panjenengan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Dene ingkang salajengipun sedaya menapa ingkang sampun katur saking panjenenganipun Bapak kadang pisan saking keluarga ageng Banjar Banggi samudayanipun boten wonten kirang langipun samudayanipun nuju prana dhateng penggalipun Ibu Marsini sekeluarga boten sanes Ibu Marsini sanget matur nuwun agungi panuwun ingkang tanpa pepundhian mbok pilih anggenipun nampi keng putra panjenengan estu kanthi bombong lega ing manah ndadosaken kawigatosan panjenenganipun kadang pisan keluarga ageng saking Banjar Banggi ing menika dipun tampi wontenipun kembang cempaka mulya putri Damarjati katampi
panjenenganipun kiyageng sithik perwata nggih menika minangka sesembahanipun Ibu Marsili. Katampi kanthi lega ing manah mboten wonten kirangipun. Ingkang salajengipun mbok bilih sampun purna rampung keluarga agung saking Banjarbangi Badri Guntur Suwang-Suwang mboten sanes keluarga Ibu Marsili anamung saged nderekaken donga amung saking Bale Paseban mriki ngantos bidalem Suwang-Suwang. Mugi tansah manggih rahayu wilujeng mboten wonten alangan satunggal punapa dene keng putra panjenengan sampun cumondhok wonten ing bidalem mriki temtu kemawon sedaya kala wau dados tanggel jawabipun keluarga agung saking panjenenganipun Ibu Marsili. Mbok bilih semanten ugi menawi wonten bidalem Banjarbangi kawula aturaken masih borong gelondong semprong murih saenipun keng putra kekalih-kalihipun mugi-mugi tansah migunani tumrapipun tiyang sepah kekalih migunani tumrapipun tangga tepalih agama negara mugi-mugi dadosaken keluarga ingkang bahagia sejahtera bidini bidunya wal akhirah amin ya Allah ya robbal alamin. Saking kawula pribadi minangka sulih atur saking panjenenganipun Ibu Marsini sekeluarga saestu nyuwun pangapunten ingkang sakathahipun kawula tampi kanthi lega ing manah bombongipun penggalih bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwata illa billah bismillahi wa billahi ya allah la ilaha illa wal hayyul qayyum la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudrikuhu al-absaru wa huwa latiful khabir wa ngallahi fal yatawakkal nasamir kumatungadun baku jahwa tukabatuna kana syapo kawula tampi kanthi asta kalih mugi-mugi keng putra dadosaken keluarga sakinah mawadah warahmah amin ya Allah ya robbal alamin. Kirang langkung anggen kula matur nyun pangapunten ingkang sak kathahipun mbok bilih wonten luwihipun kawula sak atur kawula mugi-mugi panjenengan saged paring pangapunten dhateng kawula. Mekaten ingkang saged kawula aturaken minangka sulih atur saking panjenenganipun Ibu Marsini kawula cekapi bilahi taufik wal hidayah wal ridho wal inayah. Assalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawa astama kutopo puri saya lakukan sepeteng yang bersama kita. Pun perno atur bangga dengan basrah diwah manampi tumuntan kalajuno dinci upacara kerobongan jangkep nuwun sewu ibu upacara kerobongan jangkep boten karumpaka mereka wonten kadang-kadang campur sari ringkes monggo langgamipun. Upacara kerobongan jangkep kawiwitan bebotin bangkraju monggo. Thank you.
kacar kucur guna koyong. Suwun dumateng kadang-kadang romansa elektron dan injih rampungipun langgam ugi rampung dan injih anggenipun kerobongan cangkap kalian mereka para tamu kakung putri para bini sepuh para pepunden mereka kalajuna dan injih atur pangabekten katur dumateng romo soho ibu nanging sakderengipun mereka dan injih kawasing ayat suci Al-Qur'anul Karim katur dumateng panjenenganipun Kang Mas Iksan monggendun sasono kawasing ayat suci Al-Qur'anul Karim kawula aturaken Dima Iksan mau Assalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم بنعمته إخوانا وكنتم على سفا وحفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.